Iki lur motor abure pedhot teh lur. Lur motor abur. Aku njaluk duwite. Motor abur, aku njaluk duwite. Ngono ki lur, motor abur meneh lur. Gak isih cilik kae mlayu-mlayu, motor abur. Aku njaluk duwite. Wah, kali kan gak isih cilik lur ya. Padahal laute kidul apa kono kuwi lho lur. Lho kae, laute kidul kono kuwi kok. Piye to ya? Ayo sapa iki? Sedulur Jawa, sedulur diaspora Jawa dunia sing kelingan ora ge jaman cilik kae. Wah, gres arek motor abur lewat ngono wow. Wah, langsung ya kuwi Pak to. Njaluk duit karo motor abur nek dipikir saiki lur ya. Ngekek dhewe malah. Lur, iki pas pesawate mudhun nih lur. Iki pesawate mudhun iki. Ora lur. Lur. Kayak isih cilik kaya motor abur, aku njaluk duit. Motor abur, aku njaluk duit. Ngono kita lur. Oh iki lur. Motor abur, aku njaluk duit. Oke lho, guys, cilik kalian ora lur. Wah, iki salam diaspora Jawa dunia lur ya. Iki Bandara Jogja sing anyar kuwi lur. Motor abur, njaluk duit, kira kaya mlayu-mlayu koyak ngono ya lur ya. Wah. Kae laut iki. Wis ngono lur ya. Njaluk duit karo pesawat iki mau. Motor abur. Jawa dunia. Iki lur, iki aku ning pantai selatan Laut Kidul lur. Laut Kidul iki kan iki posisine Kulon Progo. Nah, bandarane Jogja kuwi iki lah, bandara udara maksud. Kuwi ngene kono tok lur. Kuwi iki bandarane Jogja kuwi. Iki bandara sing anyar, nek sing lawas ki kan ning Meguwarjo kae. Apa ya di Sumarmo ya? Kuwi. Lagi. Oh. Bandara ini kono tok kuwi lho. Lho lur. Samono kuwi tok. Iki nek di hitung rata-rata saka laut ngono ya mong pira ya? 300 meter lur. Laut Kidul, Samudra Indonesia lur. Kayak tak injen ke. Bandarane Yogyakarta. Wah, ngene iki gen rodok seni rek kita kae. Oh, wah. Bandara Yogyakarta. Iki dhisik bekas tambak-tambak udang ngono kuwi. Iki kan nek kono kuwi Pantai Glagah, sebelah kono Pantai Glagah. Ngono. Ngono lur ya. Iki yo mong info wae. Sekilas info pas aku lewat kene. Pantai Selatan orang nganti saudutan ke Bandara Anyar Jogja. Wis lur ya, ngono lur ya. Salam diaspora Jawa dunia lur ya.